Bismillahirrahmanirrahim. Al-insiyatu iku ingoni-ngoni menungso tastauhisu kang amrih buas apa insiyah iku wae. Akhirana sapa Ahmad bin Sulaimana kala ngucap sapa Ahmad ambana sapa Husain bin Ali an Zaidata an Sa'id bin Masrukin an Abayat bin Rifa'at bin Rafi'in an Rafi' bin Khadijin kala ngucap sapa Rafi' nama ing dalam suwiji mangsa nahnu tawi kita iku ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi dzil hulaifah ing dalam dzil hulaifah min tihamah saking tihamah. Fa asabu nuli padha meknani to dalam arti ngoni sapa nahnu karo rasul iku wau ibilan ing unta wa gunaman lan ing wedhus wa Rasulullah utawi Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam iku fi uhrayatil qaumi ing dalem pira-pira akhire kaum fa'ajala nuli tumandang sapa awalhum kawitane kaum padzabahu nuli padha nyembelih sapa kaum wana sobulan padha ngangkat sapa kaum al-qudura ing kuali utawa kendil fatufian nuli diwenehake ilahim maring kaum sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pamaron nuli perintah sapa Nabi bil kuduri kelawan kuali iku wau fa ukfiat nuli dibagi rata apa kudur sumakos sama nuling bagi-bagi sapa Nabi bainahu ing dalem antarane kaum. Fa adalah nuli tumindak adil sapa Nabi asron ing 10 minasyai saking suwiji-wiji dibairin kelawan unta. Fa nama nuling dalem suwiji mangsa rum utawi kaum iku kadalika kaya mengkono lah kosama. Idnat dumadaan bedal apa bairun unta walaisa lan ora ana fil qaumi ku ing dalem kaum apa illa khailun kejaba jaran yasiratun kang cilik. Fatolabu nuli padha goleki sapa kaum hum ing bair. Fa ya nuli mayahake utawa ngangelake apa bair hum ing kaum. Paroma nuli manah hu ing bair sapa rajulun wong lanang bisa min kalawan jemparing utawa panah. Fahabasa nuli ngeker hu ing bair sapa Allah Gusti Allah. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna li hadhil bahaimi satune iku kedue ikilah pira-pira raja kaya apa awabiza pira-pira kewan sing bedal. Asline raja kaya kuwi hewan-hewan sing harus dilepas utawa sing bedal-bedal. Ka'awa bidil wahsi kaya dene bedali pira-pira hewan sing buas utawa hewan sing gesit. Faman nuli utawi perkara bola bakang glindih apa makum ing sira kabeh minha saking bahaim pasna'u mongko agawe sapa sira kabeh bihi kelawan ma hakada kaya mengkenelah romyu Filadhi ku ing dalem wong yarmi kang manah sapa aladi asyaida ing hewan beburon. Kaya kok nuli tumiba apa syaid fil ma'i ing dalem banyu. Ambarona sapa Ahmad bin Mani'in, kala ngucap sapa Ahmad, hadasana sapa Abdullah bin Mubarak. Kala ngucap sapa Abdullah, ambaroni sapa Asimun al-Akhwalu an-Nisyabi an Adi bin Hatimin. Kala ngucap sapa Adi, saal tu takon ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anisaidi saking berburu faqala nuli dawuh sapa Nabi. Idza ramaita ing dalem nalikane manah sira sahmaka ing jemparing sira. Fadhkur mongko nutura sapa sira ismallahi ing asmane Allah. Kowe nalikane berburu meh nembake panahmu muni bismillah. Fa in wajatan nuli lamun nemu sapa sira hu ing syaid qad kutilah hale teman-teman dipateni apa
soid fakul mongko mangano sapa sira. Pandelelah kowe ngincere manah hewan beburuanmu iku mau nganti mati tangano. Mergo apa? Anak panai mau wis diwacoke bismillah. Ila anta jida kejaba yen toh nemu sapa sira hu ing soid. Qad waqa ahli teman-teman tumiba apa soid bima ing dalem banyu. Wala tadri lan ora ngerti sapa sira al-ma'u ana ta utawi banyu iku kotalang mateni apa mak hu ing soid. Ausah muka utawa jembaring sira iku kotal hu iku wau. Tapi nak wis dewan beburonmu iku mau tiba ning banyu aja jupuk. Mergo kowe ora ngerti matine kewan iku mau mergo panahmu, senjatamu atau mergo klelep ning jero banyu. Kan ora ngerti. Wala tadri alma'u qadalahu ausah muka. Kowe ora ngerti sing mateni kewan iku mau jemparingmu utawa apa banyu sing ndadekake kewan iku mau klelep ning jero banyu. Abarona sapa Amr bin Yahya bin Al-Harisi, kala ngucap sapa Amr, hadasana sapa Ahmad bin Abi Syuaibin. Kala ngucap sapa Ahmad, hadasana sapa Musa bin Ayyana, an Ma'marin, an Asim bin Sulaimana, an Amirin Asyabi, an Adi bin Hatimin, an Hustuni Adi, kusala takon sapa Adi Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anis soidi saking beburuan. Faqala nuli dawuh sapa Rasul idza arsal ta ing dalem nalikane ngecolake sapa sira. Sahmaka ing jemparing utawa panah sira. Bakal bakalan ing asu ira. Wadakar talan wis nutur sapa sira isma wahi ing asmane Allah. Kowe nalikane manah karo ngecul kanjingmu kuwi mau wis muni bismillah. Pangkodalan nuli mateni apa sahmuka jemparing utawa panah sira. Fakul mongko mangano sapa sira. Kala ngucap sapa Adi bin Hatim iku wau. Fa in batan nuli lamun nginep. Fa in batan nuli lamun nginep. Apa syait iku wau. Ani saking ingsun lailatan ing dalem sewengi ya Rasulullah duh Gusti Rasul. Kala dawuh sapa Nabi in wajata lamun nemu sira sahmaka ing jemparing sira. Walam tajid lan ora nemu sapa sira fihi ing dalem syait athara syai'in ing labet-labete suci ghairuhu kang seliyane sahmaka fakul mongko mangan sapa sira walaupun tak tok jarke nganti sewengi. Tapi ketika ning kono bekase anak panahmu utawa senjatamu ora apa kecuali ditemukan ora bekas senjatane awake dhewe. Wa in waqa senajan tumiba. Wa in waqa alan lamun tumiba. Wa in waqa alan lamun tumiba apa syait fil ma'i ing dalem banyu fala takul mongko aja mangan sapa sira. Hewan beburuan kuwi mau tiba ning banyu aja dipangan. Mergo ora ngerti matine kuwi sebab senjatamu utawa mergo banyune iku wau. Bila dikun nerangake wong yarmi kang manah sapa alati asyaida ing hewan beburon. Payahi bunuli ilang apa syait anhu adoh saking alazi. Mana hewan beburon ning hewan beburone ilang. Abarana sapa Ziyad bin Ayyub, kala ngucap sapa Ziyad, hadasana sapa Husaimun, kala ngucap sapa Husain. Ambana sapa Abu Bisrin, an Sa'id bin Jubairin, an Adi bin Hatimin. Kala ngucap sapa Adi, kul tu ngucap ingsun ya Rasulullah tu Gusti Rasul. Inna ahlu syaiti setuhune kita. Iku ahlu syaiti ahline berburu. Wa inna ahadana lan setuhune salah sijine kita iku yarmi manah sapa kita. Iku yarmi manah sapa ahadana asyaida ing hewan beburon. Fayahi bunuli ilang apa syaid anhu saking ahadana alailata ing dalem sewengi. Palailata ini lan rong wengi. Fayab taghi nuling goleki sapa ahadana al athara ing labete utawa bekase. Faya jitu nuli nemu sapa ahadana hu ing syaid maitan hale mati. Kula berburu, kula nembak hewan buruan terus ilang, ora ketemu nganti rong wengi. Bar niku digoleki ternyata ketemu wis mati. Wasahmuhu hale utawi
jemparing utawa anak panai ahaduna iku fihi ing dalem soid. Dan ternyata panah iku mau isih nempel nancep ning hewan beburane kuwi wau. Kala dawa sapa Nabi idza wajata ing dalem nalikane nemu sapa sira asyahma ing jemparing fihi ing dalem soid. Walam tajid lan ora nemu sapa sira fihi ing dalem soid asara sabuin ing bekas hewan buas. Lah kowe nak ngerti kuwi matine mergo senjatamu tur ora ana campur tangane hewan buas. Wa alim dalan ngerti sapa sira anna sahmaka ing setuhune jemparing sira iku kota lamatane apa sahmak hu ing soid fakul mongko mangano sapa sira. Walaupun wis kacek beberapa hari, tapi ketika hewan buruane iku mati dipastikan karena senjata kita itu diperbolehkan. Abarona sapa Muhammad bin Abdul Ala wa Ismail bin Mas'udin. Kala ngucap sapa Muhammad karo Ismail. Hadasana sapa Khalidun an Syu'bata an Abi Bisrin an Sa'id bin Jubairin an Adi bin Hatimin. Apa ana Rasulullah isrune Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Nabi, idza ra'aita ing dalem nalikane weruh sapa sira sahmaka ing jemparing sira fi ing dalem soid. Walam darolan ra weruh sapa sira fi ing dalem soid asaron ing labet utawa bekas hirahu kang seliyane sahmaka. Wa alim dalan ngerti sapa sira anahu ing setuhune sahmaka iku kota labus matani apa sahmaka hu ing soid. Fakul mongko manano sapa sira. Abarana sapa Muhammad bin Abdul Ala, kala ngucap sapa Muhammad, hadasana sapa Khalidun, kala ngucap sapa Khalid. Hadasana sapa Subatu an Abdul Malik ibni Maisarota, an Sa'id ibni Jubairin, an Adi ibni Hatimin. Kala ngucap sapa Adi kultu ngucap ingsun ya Rasulullah hidur Gusti Rasul. Armi manah ingsun as-soida ing hewan beburon. Fa'at lubunu ling goleki ingsun atharahu ing labete soid. Ba'da lailatin ing dalem sause sewengi. Kala dawuh sapa Nabi, idza wajata ing dalem nalikane nemu sira fihi ing dalem soid sahmaka ing jemparing utawa anak panah sira. Walam yakul lan ora mangan minhu saking soid apa sabuun satru galak iku apa hewan buas apa sabuun satru galak utawa hewan buas fakul mongko mangano sapa sira as-soidu iku beburon idza antanna ing dalem nalikane as-soidu iku hewan beburon idza antanna ing dalem nalikane wis dadi buacin apa soid hewan beburon iki mau sing nganti buadeg bacin. Abaroni sapa Ahmad bin Khalidin al-Khallalu, kala ngucap sapa Ahmad, hadasana sapa Ma'nun, kala ngucap sapa Ma'nun, ambana sapa Muawiyah tu, wa huwa utawi Muawiyah iku Ibnu Shalihin Ibnu Shalih. An Abdurrahman ibni Jubair ibni Nufairin, an abihi saking bapak Abdurrahman, an abihi lata, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Piladi nerangake ing dalem wong yadriku kang nemu sapa alladzi saidahu ing hewan beburone alladzi ba'da salasen ing dalem sakwise 3 dina falyakul mongko mangano sapa alladzi hu ing said ila an yuntana kejaba yen toh dadi buacin apa said kecuali walaupun wis 3 dina ning nak urung badhek urung bacin ora apa-apa. Abarona sapa Muhammad bin Abdul Ala, kala ngucap sapa Muhammad, hadasana sapa Khalidun an Syu'bata an Simangkin, kala ngucap sapa Simak sami itu krungu ingsun. Murriyabna Qatariyin ing Murriyah bin Qatar. An Adi bin Hatimin, kala ngucap sapa Adi, kultu ngucap ingsun, ya Rasulullah itu Gusti Rasul. Ursilu ngecolake ingsun kalbi ing asuhi ingsun. Payak kudu nuli nyekel apa kalbi as-saida ing hewan beburon. Wala ajidulan ora nemu ingsun ma ing perkara uzaki kang nyembelih sapa ingsun hi ing syait bihi kelawan ma fa uzaki ana toh kena nyembelih ingsun hi ing syait fa uzaki ana toh kena nyembelih ingsun hi ing syait bil marwati kelawan watu sing putih mengkilap utawa watu merga sing panas utawa lahar gunung ngoten niku magma gunung sing metu kuwi mau
ketika keras itu kan menjadi bebatuan sing sangat apa tajam. Ya kuwi jenenge marwah. Wal aso lan teken. Kala dawuh sapa Nabi, ahrik ngelekno sapa sira adama ing getih bima kelawan perkara sik kang karep sapa sira. Bebas pemeh nggunakake napa sing penting iso ahri kudam, iso mengalirkan darah. Wadkur lan nutura sapa sira isma wa ing asmane Allah. Syaidul mi'radhi iku beburuan nggunakake barang sing malang. Contohnya ya tombak, panah, utawa kayu sak pinunggale iku wau. Abarone sapa Muhammad bin Qudamah an Jaririn an Mansurin an Ibrahima an Hammamin an Adi bin Hatimin kala ngucap sapa Adi kul ngucap ingsun ya Rasulullah ini sedune ingsun iku ursilu ngecolake ingsun al kilab ing pira-pira asu al muallamata kang terlatih patum siku nuli nyekel sapa kilab alaya ngatasé ingsun fa kula natoh kena mangan ingsun minhu saking Said kala dawuh sapa Nabi idza arsalta ing dalem nalikane ngecolake sira al kilab ing pira-pira asu yakni ngarepake sapa Nabi al muallamata kang terlatih dalam tanda kutip anjingnya harus anjing yang terlatih. Wadakar dalan was nutur siro isma wahi ing asmane Allah. Fa'amsakna mongko ngekero temen sapa sira. Fa'amsakna mongko ngeker temen apa kilab iku wau alai kaing ngatasi sira. Fakul mongko mangan sapa sira. Kul ngucap ingsun. Wa in qatalna senajan mateni apa kilab. Kala dawuh sapa Nabi. Wa in qatalna senajan mateni apa kilab. Malam yasrok ing dalem selagine orang ngumpuli utawa orang nyampuri, orang nyekutoni ha ing kilab apa kalbun asulaisa kang ora ana apa kaleb iku minha setengah saking kilab. Sing penting ora ana kecampuran anjing sing liya. Kultu ngucap ingsun wa ini lan sedune ingsun iku armi manah ingsun asaita ing beburon bil mi'radi kelawan gunake kayu sing malang utawa barang sing malang. Fa'usi bunuli ngenani ingsun fa'a kuluwana toh kena mangan ingsun kala dawuh sapa Nabi idza ramaita ing dalem nalikane manah sira bil mi'radhi kelawan perkara sing malang kayu sing malang iku wau wasamaita lan wis ngonekake utawa macake bismillah sira fahaza konulinatoni apa mi'rad fahaza konulinatoni apa mi'rad fakul mongko mangan sapa sira wa idza sobalan lan likane maknani apa mi'rad di ardihi kelawan malangi mi'rad pala takul mongko aja mangan sapa sira nak nggunakake barang kayu sing malang ngono kuwi mau sing pucuke dilancipi nak hewan beburuane mati mergo tatu mergo kena pucuke kuwi mau sing landhep ora apa-apa kecuali nak kena sing malang kayu urus ngeten iki kecuali kena ning nggon pucukane niku kul fakul tapi wa idza asaba bi ardihi nak kenone sing malang fala takul ma iku kewan asaba kang maknani apa ma bi irdin kelawan perkara sing malang min saidil mi'radi saking buruane hewan sing nggunakake kuwi mau kayu sing malang abarona sapa Amr bin Aliin kala ngucap Amr hadasana sapa Muhammad bin Yaqub kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Subah kala ngucap sapa Subah hadasana sapa Abdullah no Abis Safari Anisabi kala ngucap sapa Asabi sami tu krungu ingsun Adi yabna Hatimin ing Adi bin Hatim kala ngucap sapa Adi sal tu takon ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam anil mi'radi saking barang sing malang pakola nuli dawuh sapa Nabi idza asaba ing dalem nalikane ngenani apa mi'rad bihadi kelawan landhepe mi'rad fakul mongko mangan sapa sira wa idza asaba lan ing dalem nalikane ngenani apa mi'rad bi ardihi kelawan malange mi'rad fakutilan nuli dipatani apa syait fa innahu krana setuhune syait iku waqizun batang nak kenone mergo malange kayu niku wau kuwi dadine apa datang. Pala takul mongko aja mangan sapa sira. Pas iki. Ma iku perkara asoba kang ngenani
ing ma bihadin kelawan perkara sing landhep min syaidil mi'radi saking hewan beburon nggunakake barang sing marlang niku wae. Ambarona sapa Al-Husain bin Muhammadin Az-Zarra'u. Kala ngucap sapa Muhammad, hadasana sapa Abu Muhsanin. Kala ngucap sapa Abu Muhsan, hadasana sapa Husainun Anis Sabi. An Adi bin Hatimin. Kala ngucap sapa Adi, sal takon ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. An syaidil mi'radi saking hukume hewan beburon gunakake kayu sing malang. Faqala nuli dawuh sapa Nabi idza sapa ing dalem nalikane ngenani apa mi'rad bihadi kelawan landhepe mi'rad pakul mongko mangano sira. Wa idza sapa lan ing dalem nalikane ngenani apa mi'rad bi ardi kelawan malangi mi'rad fala takul mongko aja mangan sapa sira. Ambarana sapa Ali bin Hujrin kala ngucap sapa Ali ambana sapa Isa bin Yunusa wa ghairu lan liyane Isa. An Zakaria saking Zakaria an Isabi an Adi bin Hatibin kala ngucap sapa Adi saltu takon ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam an sayyidil mi'rad saking hewan beburon gunakake kayu sing malang. Faqala nuli dawuh sapa Nabi mau tawi perkara utawa kewan asab takang ngenani sapa sira ing nabi khadihi kelawan landhepe mi'rad faqul mongko mangano sapa sira. Wa mau utawi perkara aso bakang ngenani apa mi'rad bi ardi kelawan malangi mi'rad fa wa mangko utawi ma iku waqidun dadi batang itiba usaidi iku ngetut hewan buas ngetutake hewan beburon niku wau itiba usaidi iku ngetutake hewan beburon. Ambarona sapa Ishaq bin Ibrahim kala ngucap sapa Ishaq ambana sapa Abdurrahman an Sufyana an Abi Musa wa ambana sapa Muhammad bin Musanna an Abdurrahman kala ngucap sapa Abdurrahman hadasana sapa Sufyanu an Abi Musa an Wahb bin Munabbihin an Ibnu Abbasin an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi man utawi sapa wonge iku sakana manggon sapa man albadiyata ing alas Jafa mongko dadi wangkot atine sapa man. Waman utawi sapa wong iku itabaa ngetut sapa man asyaida ing hewan beburon. Wa fula mongko dadi lena sapa man. Wong kok gawane berburu dadi lena. Wae ibadah kadang lali ngibadahi, wae nyambut gawe lali nyambut gawene. Waman utawi sapa wong iku itibaa menut sapa man, ngetut sapa man as-sultana ing pemimpin. Uftutinna mongko kena fitnah sapa man. Wallahu utawi lafal hadis iku li Ibnil Musanna. Al arnabu iku truwelu. Berarti truwelu nggih. Apa? Kelinci. Abarona sapa Muhammad dungu makmarin al-Bahrani. Kala ngucap sapa Muhammad, hadasana sapa Hibban wa wa utawi Hibban iku Ibnu Hilalin. Kala ngucap sapa Hilal. Hadasana sapa Abu Awanata an Abdul Malik ibni Umairin an Musa bin Talhata an Abi Hurairah. Kala ngucap sapa Abi Hurairah, ja'ataka sapa Arabiyun wong kamsa ila Nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam bi arnabin kelawan nggawa truwelu. Qad syawa kang temen-temen begar sapa Arabi ha ing arnab. Awaduhan nuli nyalake sapa Arabi ha ing arnab bena yadahi ing dalem ngarepe Nabi. Fa amsakan nuli ngeker sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amsaka dalam arti ya ora gelem dahar. Alam yakul nuli ora dahar sapa Nabi. Wa amarolan perintah sapa Nabi al qauma ing kaum ayakulu ing yen toh mangan sapa kaum wa amsakalan ngeker sapa al arabi wong arabi. Pakola nuli dawuh sapa Pakola nuli dawuh lahu maring Arabi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kuwi Nabi didugeni karo wong kamsa digawake apa truwelu. Mun diparing keten ngaji Nabi ning Nabi mboten purun dahar. Terus ngundang sahabat-sahabat Nabi kon amarul qauma ayyaku kon mangan ning malah ra entuk karo wong Arabi niku mau. Napa kok ora entuk terus ditangleti karo Nabi? Mau tawi apa? Iku yamna nyegah. Apa maka ing sira antak kula ing yen mangan sapa sira. Kala dawuh sapa Nabi ini setune ingsun iku asumu basa sapa ingsun. Wong Arab ini kuwi mau ora gelem melu mangan. Ditangleti. Lah kowe kok
ora gelem melu mangan apa? Kula nembe poso. Poso apa salah satu ayamin ing telu pira-pira dina min kuli syahrin saking saben-saben bulan. Salah satu ayamin kuli syahrin iki terkenal dengan ayamul bid. Tanggal 13, 14, 15, riyah. Iki nak wong gelem poso iki yo pas wayah padang bulan iku dinisbatake wajahe bakal mencorong, bakal aurane kuwi kebuka. Senajan rapate bagus nak sregep poso ayamul bid yo ketok bagus. Rapate ayu nak sregep poso 13, 14, 15 nalikane padang bulan iku wau yo ketok ayu. Senajan praupane ora patek ayu. Kala dawuh sapa Nabi in kunta lamun ana sapa sira iku iman wong kang poso. Pasung mongko poso sapa sira. Alhura ing dalem wektu sing mencorong. Ya kuwi mau pas padang bulan. Lailatul Badri iku wau 13, 14, 15. Abarona sapa Muhammad bin Mansurin kala ngucap sapa Muhammad. Ada sana sapa Sufyan an Hakim ibni Jubairin. Wa Amr ibni Utsman wa Muhammad ibni Abdurrahmani an Musa ibn Talhata an Abil Hautakiyati. Kala ngucap sapa Abil Hautakiyah. Kala ngucap sapa Umar. Man iku sapa hadiruna utawi wong nekani kita. Yaumal Qahati ing dalem dinane perang Qahah. Qahah iki nama daerah sing antarane Mekah karo Madinah. Kala ngucap sapa Abil Hautakiyah. Kala ngucap sapa Abu Dzar, ana utawi ingsun iku uta ditekake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi arnabin kelawan truwelu, kelawan nggawa truwelu utawa kelinci ku. Faqala nuli ngucap sapa rajulun wong lanang alladzi ja'a kang teka sapa rajul biha kelawan nggawa arnab. Ini sedune ingsun iku ra'aitu waro ingsun ha ing arnab tadma hale milik getahe. Fakana nuli ana sapa nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku lam yakul ora dahar sapa nabi suma innahu nuli sedune kelakuan iku kala dawuh sapa nabi kulo mangan sapa sira kabeh. Senajan nabi mboten purun dahar ning tidak melarang para sahabat iku nu dipangan. Faqala nuli ngucap sapa rajulun wong lanang, ini setune ingsun iku imun wong kang poso. Kala dawuh sapa Nabi. Wa malan iku apa saumu ka utawi poso sira? Kala ngucap sapa rajul, min kulli syahrin iku saking saben-saben bulan. Salah satu ayamin. Min kulli syahrin iku saking saben-saben bulan. Salah satu ayamin ing dalem telu pira-pira dina. Kala dawuh sapa Nabi, fa'inan nuli iku ing dalem endi? Anta utawi sira anil bizi saking perkara sing mencorong utawa perkara sing putih sing mencorong al-huri tegese sing mencorong kang mencorong salasa asrota ya tanggal 13 wa arba'a asrotalan 14 wa khamsa asrotalan 15. Kowe ngerti apa ora? Poso 3 hari setiap bulan itu ketika padang bulan. Abaruna sapa Ismail bin Mas'udin. Kala ngucap sapa Ismail hadasana sapa Khalidun an Syubata an Hisyamin bahwa tawi Hisyam iku Ibnu Zaidin. Kala ngucap sapa Ibnu Zaid sami tu krungu ingsun Anasan ing Anas yaqul halim ngucap sapa Anas. Anfajna ngangkat kita arnaban ing truwelu bimuriz zahrani ing dalem tanah murid zahran. Pakhatu nulin jupo ingsun ha ing arnab faji kanuli teka sira biha kelawan nggawa arnab ila abi maring bapak ingsun Tolhata ya Tolhah. Pada bahan nulin nyembelih sapa abi sing rupane Tolhah iku wau. Pada bahan nulin nyembelih sapa abi ha ing arnab. Bapak asan nulin ngutus sapa abi. Bapak asan nulin ngutus sapa abi ini ing ingsun bifahdzaiha kelawan pupulurune arnab wawarikai halan sampil lurune arnab kelinci wi pupune karo sampile kon
Ngeke sinten ila nabi maring nabi. Bar nyembelih truwelu nggon pupune karo sampele kon ngaturake nabi. Faqobila nuli nampa sapa nabi hu ing Arnab. Abarona sapa Kutaibah tu kala ngucap sapa Kutaibah hadasana sapa Ja'farun an Asimin wa Dawuda an Sa'bi an Ibni Safwana kala ngucap sapa Ibni Safwan asabtu nyekel ingsun Arnabaini ing truwelu utawa kelinci loro falam ajid nuli ora nemu ingsun ma ing perkara uzaki kang nyembelih ingsun hima ing Arnabain aku nyekel kelinci loro ning aku ora nemu perkara sing gawe nyembelih bihi kelawan ma fazakaitu nuli nyembelih ingsun huma ing Arnabain bimarwatin kelawan watu putih watu sing lewandep niku wau pasal nuli takon ingsun anabiya ing nabi andalika saking mengkono lah zakaitu huma andalika saking mengkono lah zakaitu huma famaro nuli perintah sapa nabi ni ing ingsun bi aklihima kelawan mangan Arnabain azabbu iku nerangake kewan zob. Zob itu ramah biawak lho. Zob itu kadal gurun. Nah, saya orang ngerti zob dikira apa mencawak. Beda jauh zob karo mencawak kuwi beda. Nah, mencawak kira monconge dawa. Nak zob iku ora. Mencawak kuwi ra ilate kuwi kaya ula nggih. Kaya ula to? Nak zob iku ora. Mencawak kuwi buntute dawa nganti lancip ngono kuwi. Nak zob kuwi buntute gedhe ning pendek. Mbek awake kuwi beda adoh karo sing jenenge mencawak. Zob iku kadal gurun. Nak zob iku mangane godhong-godhongan. Dedaunan, uripe ning padang pasir ngoten niku. Lah nak mencawak uripe ning endi? Ning selokan ning nggon sing dan mangane wae kadang apa? Batang. Jadi beda jauh. Zob iku kewan kadal gurun kuwi wae. Aja tok manane zob iku mencawak. Beda jauh. Zob iku ora mencawak. Beda. Bismillahirrahmanirrahim. Abarana sapa Kutaibah tu kala ngucap sapa Kutaibah hadasana sapa Malikun an Abdillah ibni Dinarin an Ibni Umar apa ana Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam bahwa utawi Rasul iku alal mimbari ngatasi mimbar. Suila ditakoni sapa Nabi anil zobi saking kewan zob. Nabi ditangleti hukume zob iku piye. Pakola nuli dawuh sapa Nabi la aku ora mangan ingsun hu ing zob wala ukharimu lan ora ngaromake ingsun hu ing zob aku ora mangan tapi ya ora ngaromake. Berarti pripun? Halal napa haram? Halal. Zob lho ora mencawak. Beda lho nak mencawak mbek zob iku berbeda. Beda jauh, spesiesnya beda. Spesiesnya dari segi spesies itu genetiknya beda wis. Abarona sapa Kutaibah tu an Malikin an Nafi'in wa Abdillah ibni Dinarin. Dan jenengan kadang lho napa nak dokternya nak ngaji kok dimaknani mencawak. Lah mergo ning kene ora ana kewan kaya ngono. Sing meh nyerupai kewan kaya ngono ning kene kuwi jenenge mencawak. Ning beda jauh, sebetulnya beda jauh. Zob karo mencawak biawak itu berbeda. Nah ora percaya jenengan engko goleki dhewe. Delok ning YouTube zob iku kewane kaya apa? Engko delokno. Tok buandingke mbek mencawak rak beda adoh. Bismillahirrahmanirrahim. Kaya Mbah Yai dhisik lek maknani tin. Tin iku maknane nak maknane dhisik kuwi buah elo, wit elo. Wit elo. Elo apa? Ya elo ya wit elo. Ora ning kene ora ana wit tin. Ning kene ora usum zaman dhisik wit tin ora usum. Nah, akhire saiki wis ngerti, oh buah tin niku jebule kaya ngono. Ya dadi iso maknani. Mbak Yai dhisik tetep iso maknani. Kaya maknani hodaj. Hodaj iku omah tenda sing ning jerone ning dhuwure unta.
Lek mbanan ning kene ora ono unta. Lek manani apa? Hujaj iku maknane apa? Sekedhuk. Lho, lah kok iso? Yo iso mbayai iki yo pinter-pinter kok, jembuk kira. Lah dzab iku dimaknani mencawak mergone ora ana kewan sing padha persis sing dzab ning ngarep kono kuwi manggon ning urip ning Indonesia mriki. Lah sing meh imbang sing meh persis spesies meh persis iku jenenge mencawak. Ning berbeda jauh. Dzab iku ora mencawak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rasulullah itu Gusti Rasul ma ing apa tarong yakini sira fi dzabing dalem dzab kala dawuh sapa Nabi lastu ora ana ingsun iku bi akilihi wong kang mangan dzab wala muharrim lan ora wong kang ngaromake dzab. Aku ora mangan dzab ya ora ngaromake. Ya. Iku gawene wong Arab iku termasuk makanan yang sangat dicari-cari. Lek jarine ngono kuwi protein itu sangat tinggi. Marake kuat ngono kuwi. Tur meneh regane larang. Abarana sapa Katsir bin Ubaidin an Muhammad bin Harbin an Zubaidi kala ngucap sapa Az-Zubaidi abarane sapa Az-Zuhri an Abi Umamah bin Sahlin an Abdullah bin Abbas an Khalid bin Walid apa ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku utia ditekani sapa Nabi bin kelawan dzab maswiyin kang dibakar fakuri banuli dicedhakake apa dzab ilahi maring Nabi. Suatu ketika iku Nabi disugati apa iki wau dzab sing wis dibakar terus dicedhake ning Nabi. Fa ahwanu ling ngranggehake sapa Nabi. Fa ahwan ngranggehake nggunakake tangan niku wau ilahi maring dzab biya dikelawan gunakake astane Nabi. Liyak kula krana yen toh dahar sapa Nabi minhu saking dzab. Kala ngucap lahu maring Nabi sapa man wong hadara kang teka sapa man. Ya Rasulullah do Gusti Rasul innahu setuhune dzab iku wau iku lahmu dzabin daging dzab. Farafa'anu ling ngangkat sapa Rasul ya dawu ing astane Rasul. Anhu saking dzab. Ngerti nak kuwi jebule dzab, boten sios mendhet. Faqala nuli ngucap lahu maring Nabi sapa Khalid bin Walid, ya Rasulullah itu Gusti Rasul, aharamun ana ta iku haram, dzabun azzabu tawi dzab. Mergo Nabi meh dahar. Banjur dikandani Nabi innahu lahmu dzab iku daging dzab. Terus tangane Nabi diangkat boten sios. Lahir Khalid bin Walid iki tanglet Nabi. Aharamun azab. Dzab niku haram napa mboten? Kala dawuh sapa Nabi, la ora haram. Walakin tetapine lam yakun ora ana apa dzab iku bi ardi qaumi ing dalem tanahe kaum ingsun. Mergo dzab ki ora ana ning daerahku, daerahe kaumku. Pak Aji nuli nemu ni ingsun Pak Aji nuli nemu apa dzab ni ingsun aafu kang jijik sapa ingsun hu ing dzab mergo Nabi ku jijik fa ahwanu ling ranggeh sapa Khalidun Khalid ila dzabi maring dzab. Mergo diomongin Nabi kuwi ora haram langsung. Dope wau sing ngarepe Nabi dipendet ya karo Khalid. Fakala nuli mangan sapa Khalid min saking dzab. Pak Rasulullah utawi Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku yanduru ningali sapa Rasul. Rasul ora purun langsung dipendet karo sahabate. Kene langsung dipangan kalih ditamati mawon kalih Nabi. Abarana sapa Abu Dawud kala ngucap sapa Abu Dawud hadasana sapa Yaqub bin Ibrahim. Kala ngucap sapa Yaqub hadasana sapa Abi an Shalihin an Ibni Syihabin an Abi Umamah bin Sahlin an Ibni Abbasin an Ustani Ibni Abbas iku ngabarake sapa Ibnu Abbas hu ing Abi Umamah ana Khalid bin Walid setune Khalid bin Walid iku ngabarake sapa Khalid bin Walid
hu ing Ibnu Abbas anahu setune Khalid iku dakhala mlebu sapa Khalid ma Rasulillah ing dalem sartane Rasul sallallahu alaihi wasallam ala Maimunah bintil Haris ing atase Nyai Maimunah bintil Haris wa ya ta Maimunah iku khalatuhu bibie Khalid. Maimunah garwane Nabi iku isih bibie sapa Khalid. Pakut dimanuli dijoake ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Apa lahmu dzabin daginge dzab. Wa kana lan ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku layak kulo ora dahar sapa Nabi sayan ing suwiji-wiji. Nabi disugati daging dzab ning Nabi mboten purun dahar. Layak kulo sayan hatta ya lama sehingga wis ngerti sapa Nabi. Ma iku apa gua utawi syai iku wau. Pangkolan uli ngucap sapa ba'dun niswati sebagane pira-pira wong wedok. Ala tuhbirna mbok yo ngabarake sapa sira. Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ditangleti, kowe sing kandha kowe sing kandha ngono kuwi. Wedi to tangleti Nabi. Mahua iki apa iki? Sanane wong wedok sing ning kono aja-ajaan kowe sing ngabari kowe sing kandha. Ala tuhbirna kowe sing kandha kowe sing kandha. Maing perkara yakulu Rasulullah ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam maing perkara yakulu kang dahar sapa Rasul fa ahbarat nuli ngabarake sapa Maimunah hu ing Nabi anahu ing sedune lahmu iku wau syai iku wau iku lahmu dzabin daging dzab patarokan nuli ninggal sapa Nabi hu ing lahmu dzab akhire ditinggal mboten didahar kalih Nabi. Kala ngucap sapa Khalidun Khalid, sal tu takon ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aharamun ana ta iku haram wa utawi lahmu dzab. Kala dawuh sapa Nabi, la ora, la haram. Walakinahu tetapine dzab iku ta'amun pakanan. Laisa kang ora ana apa lahmu dzab fi ardi qaumi iku ing dalem tanahe kaum ingsun. Fa ajidunuli nemu ni ing ingsun, fa ajidunuli nemu ing dzab ni ing apa dzab ni ing ingsun aafu kang jijiki hu ing dzab utawa gigu utawa jijiki kala ngucap sapa Khalidun Khalid fajtarartu nuli nglarang ingsun hu ing lahmu dzab iku wau ilaya maring ingsun faakal tunuli mangan ingsun hu ing lahmu dzab Rasulullah alaihi utawi Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yang duru ningali sapa Rasul wa hadasalan critakake hu ing hadis sapa Ibnul Asami an Maimunah wa kana lan ana sapa Al Asam Ibnul Asam iku wau iku fi hajriha ing dalem pawengkone Maimunah hajriha dalam arti rumatan dirumati karo Nyai Maimunah ambarona sapa Ismail bin Mas'udin kala ngucap sapa Ismail hadasana sapa Khalid kala ngucap sapa Khalid asrasana sapa Subatu an Abi Bisrin an Sa'id ibni Jubairin an Ibni Abbasin kula ngucap sapa Ibni Abbas ahdat ngranggehake utawa aweh hadiah sapa kholati bibi ingsun ila Rasulillah maring Rasul sallallahu alaihi wasallam akiton ing keju utawa susu kental. Sing wis kental iku dadine apa? Keju. Keju kuwi luwih larang dibandingke apa susu. Wasamnan lan minyak. Wa azuban lan pira-pira zab. Nabi niku diparingi hadiah sing rupane keju, minyak samin karo apa? Zab. Fakalan nuli dahar sapa Nabi minal akiti saking keju. Nabi niku termasuk remen seneng dahar napa akit utawa apa keju. Lah nek pengen melu sunah Nabi nak iso ya seneng mangan apa keju. Wasamnin lan minyak samin. Wa tarokalan ninggal sapa Nabi al azuba ing pira-pira dzab. Ning dzabe kuwi mau belas mboten didahar kalih Nabi. Takozuran krana jijik utawa gigu. Wa ukilalan dipangan apa dzab iku wau alama idati Rasulillah ing atase
rampatane Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walau kana senajan yen to walau kana senajan iku ana apa lahmu dzab iku wau iku haraman haram. Ma'akala mongko ora mangan ing dzab ala maidati Rasulillah ing atase rampatane Rasul sallallahu alaihi wasallam. Abarona sapa Ziyad bin Ayyub kala ngucap sapa Zinad. Hadasana sapa Husaimun kala ngucap sapa Husaim ambana sapa Abu Bisrin. An Sa'id bin Jubairin, an Ibnu Abbasin, an Usrun Ibnu Abbas, iku suila ditakoni sapa Ibnu Abbas, an akli zibabi saking mangan pira-pira dzab. Faqala nuli ngucap sapa Ibnu Abbas, ahdat paring hadiah. Sapa Ummu Hufaid ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Samnan ing minyak samin wa aqiton lan ing keju wa azuban lan ing biro-biro dzab. Fakalan uli dahar sapa Nabi minas samni saking minyak samin wal aqiti lan keju wa tarokalan ninggal sapa Nabi adzaba ba ing biro-biro dzab. Tafadzurun krana jijik utawa gigu. Lahuna maring dzabab. Kalau kana nulis senajan iku ana apa dzabab iku haruman haram. Ma ukila mongko ora dipangan apa dzabab alama idati Rasulillah ing atase rampatane Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wala amarolan ora perintah sapa Nabi bi aklihina kelawan mangan lahmu dzabab niku wau. Abarona sapa Sulaiman bin Mansur al-Balkhi kala ngucap sapa Sulaiman hadasana sapa Abdul Ahwasi Salam bin Sulaiman ya Salam bin Sulaim an Husaini an Zaid bin Wahbin an Thabit bin Yazid al-Ansari. Kala ngucap sapa Thabit kuna ana sapa kita iku ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bisa farin ing dalam perjalanan. Sing nganduk pintu mulai. Pada jalan nuli temurun kita manjilan ing nggon temurun fa asaba nuli maknani sapa annasu menungso menane dalam arti nyekel zibaban ing pira-pira dzab fa hal nuli ngalap ingsun zaban ing dzab fasawai tu nuli bakar ingsun hu ing dzab sumata itu nuli nekani ingsun bihi kelawan gawa dzab annabi ing nabi sallallahu alaihi wasallam fa akhadha nuli ngalap sapa nabi dan ing kayu ut iku kayu sing wangi ya udu haling ngitung-ngitung sapa nabi bihi kelawan ut asobi ahu ing pira-pira drijine nabi. Tumangkola nuli dawuh sapa nabi inna ummatan setune umat min Bani Israil saking Bani Israil iku muskhat disalin rupane sapa umat dawab ing pira-pira dzab fil ardi ing dalem bumi dawaban ing pira-pira kewan rumangkang fil ardi ing dalem bumi. Wa ini setune ingsun iku la adri ora ngerti ingsun ayud dawabi ing iku ayud dawabi endi-endine rumangkang hiya utawi umat. Mergo zaman dhisik niku Bani Israel dikutuk dadi rumangkang sing ana ning bumi. Wa inilah adri ayudawabu hiya. Nabi mboten ngertos kuwi dikutuke disalin rupane kuwi bentuke apa. Kultu ngucap ingsun ya Rasulullah itu Gusti Rasul inan nasa setune mengungso iku kot akalu teman-teman mangan sapa nas minha saking dzab. Kala ngucap sapa kala dawuh sapa nabi fama amara nulura perintah sapa nabi bi akliha kelawan mangan dzab wala nahalan ora nyegah sapa nabi. Ahbarona sapa Amr bin Yazid kala ngucap sapa Amr hadasana sapa Bahz bin Asadin kala ngucap sapa Bahyu hadasana sapa Subah kala ngucap sapa Subah hadasana sapa Ati bin Tsabitin kala ngucap sapa Ati sama itu krungu ingsun Zaid bin Wahb bin Zaid bin Wahab hadis soalen ceritani sapa Zaid an Tsabit bin Wadi'atan kala ngucap sapa Tsabit ja'a teka sapa rajulun wong lanang ira Rasulillah sallallahu alaihi wasallam
bidzab bin kelawan bawa dzab Faja'ala nuli ndadekake sapa nabi. Faja'ala nuli tumandang sapa nabi iku yang duru ningali sapa nabi ilahi maring dzab. Wa yuqallibulan bolak-balikake sapa nabi hu ing dzab. Jadi tekanke diwenehi dzab diwolak-walik dadi iki apa iki. Maqala lan dawuh sapa nabi inna umatan sedune umat sing umat saka apa Bani Israel iku musikhat disalin sapa umat dalam arti dikutuk la yudra kang ora dingerteni apa ma perkara faalat kang agawe apa umat wa ini sedune ingsun iku la adri ora ngerti ingsun dadi mboten ngerti umat kuwi saka Bani Israel napa kok dikutuk terus Nabi ndawuhake wa ini sedune ingsun iku la adri ora ngerti ingsun la Allah hadza menawa ikilah dzab iku minha setengah saking umat. Aku ora ngerti menawa-menawa iki dzab iki mau termasuk salah sijine apa umat iki mau. Antarana sapa Amr bin Ali. Kala ngucap sapa Amr, hadasana sapa Abdurrahman. Kala ngucap sapa Abdurrahman, hadasana Syu'bah. Anil Hakami, an Zaid bin Wahb, anil Bara ibni Azib, an Thabit bin Wadi'ata. Apa ana rajulan sedene wong lanang, iku atah nekani sapa rajul annabiya ing nabi. Bizobin kelawan gozab. Pakola nuli dawuh sapa nabi, inna umatan sedune umat ya saka sing Bani Israil iku musikhat disalin sapa umat. Wallahu tawi Allah iku alamu zat kang maha mudaneni. Azza ubu wa wallahu alam bisawab wal khata.